Bismillahirrahmanirrahim. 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 Alhamdulillahilladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwan nasa ayyuhum ahsanu amala. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa nabiyyina wa habibina wa syafi'ina Muhammadin asrafil khalqi jam'a wa ala alihi wa ashabihi ahli sidqi wal wafa amma ba'du al-mukarramun wal mukarramat. Segenap dewan asatiz wa asatidzah, para pembimbing, para pembina, para pendiri Majelis Taklim Hasan On Air dimanapun beliau berada, apapun aktivitasnya. Al-Mukarram Bapak Ustadz Al-Imron, Al-Mukarramah Ibu Ustazah Indah Sah, dan segenap jajarannya yang sangat kami banggakan pengabdian sekaligus pengorbanannya. Santriawan, santriawati Hasanah On Air, dan segenap tamu undangan dari berbagai jam'iyah atau yang mewakili Darus Syafa'ah, Dzikir Sholawat Nariyah, Nur Muhammad, Sahabat Dunia Akhirat, Permukotan, Nurul Ihsan, Rodatus Salam, keluarga besar Sa'adah, dan juga Majelis Taklim Ika Damit atau yang mewakili yang hadir di aula Hasan On Air dalam rangka menghadiri dakwahipun Sohibud Dakwah keluarga besar Maghfirah, dalam rangka doa bersama, kirim doa untuk para luhur keluarga Maghfirah, dan bersyukur telah dijadikan Allah sebagai santri Hasan On Air. Mungkin karena beliau-beliau merasa berterima kasih kepada Allah dipertemukan dengan majelis taklim tercintanya, yaitu Hasanah On Air. Mudah-mudahan barokah tasakuran di malam hari ini, doa bersama juga dari Sababiyah jamaah dari keluarga Maghfirah pun paringi istiqomah anggenipun ibadah, istiqomah anggenipun thalabul ilmi wonten hasanah, ya amin Allahumma amin. Amin ya Dan juga mohon doa untuk semoga orang tua dan keluarga besar dari keluarga Maghfirah senantiasa diparingi sehat walafiat. Semoga jamaah Maghfirah senantiasa diberi umur yang barokah, yang manfaat, keselamatan, kesuksesan dunia akhirat. Semoga Bapak Ali Imron yang lagi karantina diberi kesehatan lahir batin dan diberi kelancaran dalam segala hal sampai ke Taiwan lagi dengan selamat, ya amin. Juga minta barokah putra putri dari jamaah keluarga Maghfirah. Mugi-mugi jadikan putra putri yang soleh dan solehah. Kemudian minta barokah doa Mbak Intan Ulfa Zunaida sekeluarga begitu dilancarkan bisnisnya, Dik Merit Hilyatul Maula, semoga lulus dengan nilai yang bagus, dan Mas Imam Bu Imas yang habis operasi kelenjar getah bening semoga cepat pulih, sehat walafiat, dan juga Bulia Artanti semoga mendapatkan hidayah, dan juga semoga semua hajat keluarga Maghfirah diijabah dan mendapatkan ridha Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. Jamaah yang dirahmati Allah dimanapun Anda berada, apapun aktivitasnya, mudah-mudahan doa bersama, barokah yasin wa tahlil, juga tausiah pada malam hari ini menapa kemawon ingkang dadi hajatipun jamaah Maghfirah, mugi-mugi dipun ijabah lan dipun ridani Allah. Umumnya jamaah Hasanah dan kita semua yang hadir di aula Hasanah, muga-muga barokah mengaminkan hajatipun jamaah keluarga Maghfirah. Mugi-mugi dari sebab Allah Subhanahu wa taala
paring ijabah, paring kabul menapa ingkang dados hajat kula hajat panjenengan, hajat donya, hajat akhirat. Amin Allahumma amin. Jamaah yang dirahmati Allah, di kesempatan yang berbahagia, kesempatan yang penuh barokah pada malam hari ini, perkenankan kami kembali mengutip dawuhipun Ibrahim bin Adham. Tekala Ibrahim bin Adham dipun suwuni mauidhah datang segenap masyarakat, segenap sahabat. Wakila li Ibrahim bin Adham izna bima yang fauna. Iz mugi paring pitutur panjenengan na ing kita. Bima kelawan perkara yang fa'u kang bisa ambil manfaat. Apa ma yang fa'u kang manfaati apa mana ing kita. Pak Ibrahim bin Azam tulung nyuwun maidhahipun jenengan sekedhik kemawon cara kene ngoten. Kersanipun maidhah panjenengan saged bermanfaat kangge kita-kita niki. Faqala mongko dawuh sapa Ibrahim bin Adham, simpel dawuhipun Ibrahim bin Adham sering kula aturaken panjenengan. Dawuhipun Ibrahim bin Adham, idza ra'aitumun nasa mashghulina bi amrid dunya fastaghilu bi amril akhirah. Dawuhipun Ibrahim bin Adham nalika paring mauizah, paring pitutur dhateng sahabat, dhateng para santrinipun, para jamaahipun. Ngemutahaken datang kula panjenengan bahwa idza ra'aitumun nasa masghulina bi amri dunya, tatkala engkau melihat manusia sedang disibukkan dengan urusan-urusan duniawi, maka fastaghilu bi amril akhirah, sibukkan dirimu dengan urusan akhirat. Niki alhamdulillah kula panjenengan sedikit banyak hidup panjenengan di on air di Formosa ini, yang sekalipun dinilai orang sibuk menumpuk dolar katanya, tapi kenyataan subhanallah Allah paring hidayah, panjenengan paring taufik, paring rahmat, yang menurut kula panjenengan bukan hanya sibuk urusan duniawi, tapi sibuk dengan urusan akhirat. Bukti jenengan lepodo telaten ngaji, telaten tahlilan, telaten yasinan, telaten doa bersama di tengah-tengah zaman kaya ngene, di tengah-tengah Formosa pisan. Maka panjenengan wajib syukur datang Allah Subhanahu wa taala di tengah-tengah wong padha sibuk urusan dunia. Sing urusan dunia niku sing pasti sing mboten enten manfaate babar pindah. Jadi lek wis diitung aran urusan dunya niku perkara sing pun mboten enten manfaat. Napa kemawon kok wis dianggap dunya niku termasuk sesuatu yang tidak ada manfaat. Soalnya dianggap urusan dunya. Mulane dawuh Ibrahim bin Adham, jikalau engkau melihat manusia sedang sibuk dengan urusan duniawinya, maka sibukkan dirimu dengan urusan akhirat. Ngene iki enak-enake nyapa wong iki, ngobrol karo keluarga, ngobrol karo kancane, tapi jenengan dipaksa kon diam. Dipaksa menata hati, dipaksa membuka mata, buka telinga, buka hati, dipaksa untuk ngaji. Tuh, budal jenengan tok buka handset, buka telinga, buka mata niki mawon pun diitung ibadah kali Allah, makane kena ra kena jenengan wis dianggap wong-wong sing repot urusan akhirat. Mula wong-wong sing ngerti jenengan sibuk kaya ngene iki bagi wong sing urusan donya sing dikejar ya gumun. Wong kok godhog-godhog, ya musik ustaz kok godhog. Ya muni ngono lho, Bu. Ono kowe timbangane ngono angur telepon bojomu ra kenek, timbangane ngono kuwi lha opo? Rungokne apa ngono kuwi? Pulsa mbok entek-entek ning mbok ngoyo ngono ki apa. Lha wong sing memang disibukkan Allah dengan duniawi, rumangsane perkara sing kanggo ngeten iku ora ana manfaate. Nah, mula kula jenengan kon punya pandangan yang seperti itu. Ketika orang-orang pada sibuk urusan duniawi, sibukkan diri kita kepada urusan akhirat. Tidak mungkin orang yang memandang orang-orang yang sibuk dengan urusan duniawi kemudian menggiring dirinya untuk sibuk akhirat,
ketika dia tidak bisa memahami apa to manfaat ilmu sujud ning dunya, itu dipelajari. Lah kabeh ning dunya niki dipun laknat kalih Gusti Allah, dipun dawakan bolak-balik nggih. Apa-apa sing ning donya iki dilaknat Allah. Siji kejaba guru ngaji. Nomor loro wong sing gelem ngaji, nomor telu wong sing zikir, nomor papat apa-apa sing nyebabno jenengan iso zikir, nyebabno apa-apa jenengan iso ibadah niku duduk dianggep donya. Dan itu bukan yang dimurka Allah Subhanahu wa taala, termasuk sing boten dipun laknat Allah. Lintune niku wis dilaknat kabeh. Jadi kula jenengan termasuk melakukan hal-hal atau juga disebut sebagai orang-orang yang tidak dilaknat Allah karena siji sik gelem golek ilmu. Wong niku sik gelem golek ilmu boten dilaknat kali Allah. Maka jemaah maghfirah pada malam hari ini tasakuran syukur ning gone Allah, Bro. Lah ya apa kok naling asana nggih. Jamaahnya banyak, jamaahnya disiplin. Aku yo kenal yang dikenal hasanah iki alhamdulillah tenan. Jadi tidak ada waktu untuk tidak beribadah. Pagi-pagi diobrak-obrak zikir fajar. Sore-sore ngapne sore diobrak-obrak juga zikir senja. Habis zikir fajar ada pengajian terus sampai teko awan bar niku lan diluk terus kajian terus pembelajaran pun boten enten kendele pun sampai dugi dalu mulai buka mata tutup mata jenengan selalu ngaji dan ngaji dan ngaji. Iki gambar lek kula jenengan termasuk yang sing boten dipun laknat dening Allah Subhanahu wa taala. Iki sing disyukuri wong maghfirah termasuk. Kemudian yang perlu kita perhatikan ibu-ibu yang dirahmati Allah. Lah ya Pak Ustadz, kita sudah kayak gini tapi ujian juga bertubi-tubi. Masya Allah, nek ngomong ujian niku pun sedaya mawon nampi ujian. Bahwa hidup di dunia ini mboten lepas saking ujian. Kantun kula jenengan dos pundi anggenipun nampi ujian saking Allah Subhanahu wa taala. Sepiro kemantepan iman kula jenengan diuji lewat ujian ibu-ibu. Selama kula jenengan siap ngadepi ujian kanthi padange ati, kanthi sabaring manah. Maka ini yang akan menguji keimanan kula jenengan. Aja terus protes lah ya kene wis ngaji bendina, tarian jariahan, tarian sosialan yo ngei. Tapi nggih manggah mawon ujian niku wadah badhe enak sing lara, keluarga yo lara. Itu suatu ujian dari Allah yang ingin menaikkan derajat kula jenengan sehingga wajib disyukur. Mulane donga ning Allah muga-muga urip kula jenengan diparingi kuat sabar lan kuat iman, kuat sabar, kuat syukur niku mawon. Lek kula jenengan saged kuat sabar lan kuat syukur subhanallah apapun itu. Makane kula jenengan lek urip donya wis sepira ngoten niku sing selengkuraken nggih. Man zahada fid dunya hanat alaihil masaib. Dipun dawuhaken wong niku lek mboten terlalu cinta kalian dunya. Musibah yang diberikan Allah teng kula jenengan pasti terasa ringan. Akan tetapi ukuran kula jenengan ketika diuji Allah terasa berat ujian itu memang kita belum bisa zuhud. Memang kita masih ada kelas para mahabbah dunia. Para pecinta-pecinta dunia, maka wong sing selalu pecinta dunia, selalu mahabbah tentang dunia, maka selalu menyikapi ujian Allah dengan penuh beratnya, bukan main. Kenapa orang-orang yang beriman, orang-orang yang zuhud itu disebut hanat alahil masaib, karena tujuannya di akhirat. Dunia ini lantaran kanggo sampainya manusia di akhirat. Maka dari itu ibu-ibu yang dirahmati Allah berkali-kali kula matur. Jadi wong-wong salafus saleh rumiyin niku lek diparingi urip dagang niku malah susah. Tapi justru mereka ketika diuji dengan kesusahan tapi didasari dengan keimanan yang kuat, maka kesusahan ini mampu untuk menghantarkan semakin dekatnya dengan Allah Subhanahu wa taala. Maka hal-hal yang mendorong mereka bisa dekat dengan Allah maka disebut sebagai nikmat yang besar bagi mereka. Biasanya menungso itu isane dekat dengan Allah biasanya ya diuji karo musibah. Mergo penompone menungso sing boten padha
datangnya musibah justru malah mendatangkan murka Allah, mergoleng Rasulullah, mergoleng benci-benci Gusti Allah. Lah iya musibah kok eneng-eneng ae. Lho wonten niku padha karo gak trimo karo Gusti. Lah enek wong gak trimo karo ketentuan Allah, bolak-balik kula aturaken sapa-sapa ning donya. Man lam yasbir alal balai. Man lam yaskur ala na'mai. Ngaten nggih. Barang siapa tidak syukur dengan nikmatku, barang siapa yang tidak bersabar dengan nikmat, dengan musibahku, ya, maka ada anjuran dari Allah melalui hadis qudsinya itu fal yattakhid rabban siwaya, mungkin lintu fal yattakhid rabban siwai. Ngeten nggih, man lam yardo alal qada'i wa man lam yashkur ala na'mai wa man lam yasbir alal balai falyattakhid rabban siwaya falyattakhid ilahan siwaya ene sing muni falyattakhid rabban siwai golek pangeran saliyane. Allah napa kok sampai matur kaya ngono? Berarti kula jenengan memang dereng iso ndelehno dodok saleh dadi manusa. Lha lek menungso sing tenan ngerti dodok saleh ya tulung perkara niku boten mungkin dipun ingkari. Dodok saleh menungso ning donya siji ya nampa nikmat, loro ya nampa qada Allah sing ora kena mbok hindari ya ketentuan Allah. Nomor 3 nampa musibah atau ujian saka Allah. Wis gak kena iki. Lek kula jenengan arep utul saka perkara 3 iki ya wis golek pangeran sampean saliyane. Tak ngai nikmat ra gelem syukur, tak ngai musibah ra kuat sabar, tak ngai qada ora gelem nrimo. Orang melok ridho karo ketentuane Allah. Lho arep dadi apa? Padha karo dadi bintang film sing ora ana perane lek kula jenengan gak nampa perkara 3 iki. Ya sapa mawon sami kok Bu, masalah niku beda-beda mawon jenis masalahe, tapi yang pasti manusia semuanya dihadapkan dengan permasalahan masing-masing. Maka dari itu ibu-ibu yang dirahmati Allah, ketika kula jenengan bisa zuhud, maka katanya man zahada fid dunya hanat alaihi masahib. Wong niku lek pun nganggep sembarang niku dadi perantara kesusahan ning akhirat, pun mboten patek begitu panik urusan napa kemawon menawi dipun uji kali Allah Subhanahu wa taala. Dan itulah yang akan membawa kita untuk sibuk untuk memikirkan akhirat. Dadekno donyamu kanggo urusan selamat di akhirat. Ya, jangan dijadikan akhirat untuk kepentingan duniawi, tapi jadikan duniamu untuk sarana akhirat. Ya wong diwali ibadah karepe golek sukses dunya. Lah niku lak kuwalih karo kodrat. Bahwa dunya niku didadekno Allah teng kula jenengan tujuane ya apa? Kangge sarana kula jenengan sampai ning akhirat, ora kok dalan akhirat ibadah kanggo kesuksesan dunya. Lah niki sing mboten pas. Ya salah kaprah wong donya mek sepira lho suwene, tapi kula jenengan direwangi ngedol akhirat kanggo urusan dunya. Gak bener. Dan jadi jadikan dunia untuk sarana selamat akhiratmu, ora kok mbok dadekno ibadahmu kanggo sarana urusan sukses dunyamu. Ya rugi gede. Karone donya kula jenengan wis ditata karo Allah, wis dijatah karo Allah. Lah urip ning donya niki kalah karo jenenge jatah. Ngoten lho. Ning donya kalah karo jatah. Lah nyapa kok ribet-ribet temen yo wis pokoke nyambet gawe tapi aja lali ibadah. Nah, mulane wong-wong pianten sing ngeten iki bisa meniatkan ketoke nyambet gawe tapi dadi ibadah lek kapan wong duwe. Ini jenengan nyambut damel bismillah ya Allah kangge nyukupi keluarga, kangge mondokne anak, kangge ngajekne anak. Nyambut gawe jenengan disawang gayan donya tapi iso diarani sibuk urusan akhirat. Napa sing dadekno jenengan malah iso nyibukno akhirat boten sanes dukungan ilmu, dorongan saking ilmu lagi. Lalu orang dengan ilmu iso ora nyambut gawe nggih donya ngoten niku tok. Sehingga tidak ada nilai ibadah sama sekali apa sing dilakoni. Lah wong mukmin niku apapun yang dilakukan orang mukmin ketika tidak berpotensi maksiat dan diniatkan ibadah maka
jajal mesem ning ngarepe bojo diniati ibadah dadi ibadah. Nyidukne sego bojo ibadah. Gelem nyapa bojo ibadah. Gelem membesarkan atine bojo ibadah. Ya toh? Wis dikasih support tenang ae, Bah. Umi rong iso mulih, Bah. Tenang aja, Bah. Wis pokoke lek mulih wis tebah tenang ae, aman wis ta. Di bombong ngoten niku. Aja telepon karo bojo ujung-ujunge tukaran ngoten niku mboten bener. Ya, kasih support yang baik karena sang suami sedang dijauhkan dari istri tercintanya, tentunya sangatlah berat bagi mereka. Maka support terus. Wong telepon niku marem, wong kangen lah telepon mesti marem. Nggih mboten. Ditelepon kawangen terus ditelepon niku lak marem. Ya, jadi jadikan orang-orang yang sibuk untuk urusan duniawi, jadikan sebab kamu untuk sibuk urusan akhirat. Ini mau idoe Ibrahim bin Adham. Yang kedua, wa idza istaghalu bitadzyi berapa? Bitazyini dhawahirihim fastaghilu bitazyini bawatinikum. Iki mau idzah sane seru banget ngeten iki. Ketika wa idza istaghalu nalikane ketungkul sa menungso bitazyini dhawahirihim kelawan mas-masi dhahire nas. Padha wong iki padha ngetokno dhahiriyah tok. Ketika ada orang yang sibuk urusan dohir, urusan lahiriah, maka fastaghilu bitazyini bawatinikum, sibukkan dirimu untuk menghiasi batin kalian. Lek wong-wong padha sibuk menyibukkan menghiasi lahiriahnya, noto penampilan, tapi Anda jangan ikut-ikutan yang seperti itu, maka sibukkan diri kalian untuk menghiasi batin kalian semua. Lah menghiasi batin itu dengan cara apa? Ya usaha apa-apa ibadah diseni karo ati sing zikrullah niku jenenge tazyinul bawatin. Nggih, wong sing memaesi hati niku proses napa mawon sing dilampahi niku kaitane karo ati. Ngoten. Iya ya, pengajian ini ning gone ati iso menggiring kita ke Allah apa enggak. Lha ngoten jenenge wong sing sibuk maes-maesi ati. Jadi tidak sampai menjadikan hatinya lupa dengan Allah. Kaitan bawatin ini mesti ngoten niku. Jadi ketika orang-orang hanya sibuk menghiasi zahiriyahnya saja, sibukkan dirimu menghiasi batin kalian. Bagaimana cara menghiasi batin? Adalah jikalau kula jenengan bisa menistiqomahkan zikrullah ning gone ati, maka kula jenengan diarani tazyinul batin. Lane apa-apa niku wong sing ahli batin, wong sing ahli ati niku gampang krasa. Gampang krasa, napa kemawon gampang krasa. Bukan kok sok merasa mboten, tapi memang ya ngoten niku lah. Memang dengan sendirinya dia gampang ngerasa. Sekiranya ono manfaat kanggo ati, ono manfaat kanggo akhirat, ati niku iso nampa. Ene ndak manfaat kanggo jenengan. Ada ndak manfaat secara batiniyah? Apa ae niku sing dilakoni pasti akan diurus, akan dikaitkan dengan ono ndak manfaat ning dunia. Kajian ini mang ono ndak sing sampai membimbing hati. Ada ndak kajian tadi yang sampai menghantarkan hati kita untuk kembali mengingat Allah? Ada ndak dalam kajian itu mampu untuk merubah hati yang mula-mula tidak ada sangkut paut Allah, malah gelem eling Allah? Maka ini yang menjadi kesibukan mereka. Makanya wong sing ngeten iki mesti golek kajian, mesti kajian semua. Lek wis babakan hati, nanti manfaatnya pasti membawa tambahan iman gitu. Ya apa ae dilakoni niku ada potensi ibadah apa ndak? Grudak-gruduke kula jenengan iki eneng potensi ibadah apa ndak? Enten manfaat kanggo tambahan iman apa ndak? Ngoten niku lho jenenge wong sing sibuk urusan bawatin. Akeh donya kula jenengan bisa ndak untuk menjadikan urusan batin kula semakin meningkat mahabbah ning gone Allah, mahabbah ning gone Rasulullah. Urusannya mesti ngoten niku, larinya ke situ. Semuanya dasarnya untuk itu semua.
Jadi orang-orang yang ketika Anda melihat orang sedang sibuk untuk perbaikan dohiriyah, maka sibukkan dirimu untuk menghiasi atau memperbaiki secara batin. Batin sing perlu diperbaiki ya batin sing ana sifat riya, ana sifat takabur. Iku yo piye carane ya supaya sifat takabur ngujub ro riya iso ilang, carane piye? Dia syukur dengan itu aja terus. Maka kaitan ibadah kudu ana labet tak teng riku iki. Zikir-zikir jenengan kudu metu labete. Iki ya maca zikiran tapi kok gak ono labete blas. Mestinya setiap ibadah itu ada dampak yang kita rasakan. Jenengan kok wiritan mesti ada dampak semakin tambah padange ati. Ya apa sebabnya? Sebabnya kula jenengan lek ibadah napa malih bab zikir ibadah napa mawon hakikate ibadah kula jenengan menggilapkan hati cara lading ngono diungkal karo ibadah niku wae. Mulane ibadah niku termasuk mujahadah. Ngaji niki ya mujahadah, lha ora kok peksa ya ora gelem, males modele wong niku. Dijak ngaji niku mboten dipeksa ya mboten purun niku. Estu sampean bayangne dhewe. Meksa niku lho jenenge mujahadah. Nah, ketika ada orang sudah bisa memujahadah, merangi nafsune dengan sendirinya, dia akan menggilapkan hati. Mulane ketika ada orang yang haji niku wis puncak cara ibadah. Soale mpun ngenyangi rukun Islam sampun puncak. Mula ditandai kanthi napa? Bajunya putih, kopiahnya putih, foto Pak Kaji. Nah, saat ini orang kaji barang yang putih biasa. Itu simbol bahwa kenapa orang yang haji kok mesti mulai kopiah putih nek wong lanang. Iku simbol haji niku wis atine apik, atine wis resik saka sifat-sifat mazmumah, mergo digembleng karo ibadah haji sing kaya ngoten niku, mulih mesti atine wis gendap. Nah, ini disimpulkan bahwa peribadahan yang kita lakukan ini hakikatnya untuk penjernihan hati kula jenengan. Lah, dene neng wong ibadah sampai kaya mbok tapi kok ternyata mboten jernih, berarti ada yang salah atas apa yang dia lakukan kaitan yang dianggap peribadahan itu. Maka kata Ibrahim bin Adham, jikalau kau melihat orang sibuk dengan menghiasi zahiriyahnya, maka sibukkan dirimu untuk memperbaiki atau menghiasi bawatinikum batin kalian. Yang ketiga, wa idza istaghalu bi imaratil basatin wal kusuri fastaghilu antum bi imaratil kuburi. Nah, ini sing kudu kula jenengan perhatosaken. Wa idza istaghalan nalikane ketungkul sapa nas bi imaratil basatin kelawan ngeramekaken pira-pira kebun, wis njembarno kebun sawahe diombak-ambakno, ditukak-tukokno sawah terus karepe ngeramekne kebun iki ya wis apa ngurusi tambah sawah ngoten lho modele niku. Wal kusur sibuk untuk meramekan rumah, misalnya kulkas, misalnya apa lemari, spring bed, wala sembarang itu tuku misalnya omahe. Ketika ada manusia yang kau ketahui sedang meramaikan kebun mereka, memperluas perkebunannya, memperbaiki perkebunannya, kemudian sibuk dengan memperbaiki rumahnya, fastaghilu antum bi imaratil kubur, maka sibukkan diri kalian dengan meramaikan kubur. Bagaimana meramaikan kubur? Ya menika mempersiapkan amaliyah, mempersiapkan rumah kubur sebelum kita masuk di kubur. Dan ini padha lho Bu nggih. Dadi kula jenengan iki iso napa? Iso meramaikan kubur niku carane ning donya kudu iso meramaikan donya. Ya. Ning donyane iki lho sing kanggo meramaikan kubur iki ning donya ora kok lepo kubur lagi ngeramekna mboten. Yang bisa meramaikan kubur kula jenengan nalika kula jenengan ning donya wis gelem ngramekno kubur. Piye to Pak wong ngruntuh kubur kok ngramekno, maksudnya persiapkan amaliyah hasanah kanggo sangune ning alam kubur. Mulane fastahilu antum bi imaratil kubur, nalika isih paringan urip, gunakan kehidupan ini untuk apa? Untuk meramaikan kubur. Maca Quran,
apa malih wiritan, sedekah, apa malih sholawatan, istighfar, itu termasuk proses meramaikan kubur. Soalnya ana wong sing kuburane sepi, ora ndek apa diarani sepi iki maknane ora ana amal sing digawa nyang kubur. Tidak ada satupun amaliyah sing digawa ning kuburan. Mergo ning donya sibuk urusan duniawi sehingga dia tidak sempat untuk urusan akhirat yang akan menjadi sebab untuk meramaikan kubur. Jadi fastaghilu antum bi imaratil kubur, guna sibukkan dirimu untuk meramaikan kubur. Wong-wong padha meramaikan ambanan tanah, ombo-ombonan lemah, apik-apikan omah ben ono arek kabeh omah nyapa gedhe omah sing dinggoni paling sak poncot dhek paling ngeruntel ning poncotan kono ae. Lho dhek ndak ngono, sibuk bangun masjid, sibuk bangun madrasah, sibuk bangun pesantren. Ngoten niku modele wonge. Tapi yo ngene iki yo angel ngono lho. Ngel jenenge nafsu lek durung dikalahne tetep angel. Apa malih memaksakan untuk hal-hal kaitan itu sangat-sangat luar biasa kalau kita bisa. Tapi jenengan subhanallah di Formosa ini jenengan diarahkan orang, dituntun untuk bisa mempunyai amaliyah hasanah. Ya, termasuk jamaah hasanah bisa membangun mambaul hasanah. Ini kan suatu tabungan meramaikan akhirat. Pada waktu itu nyun sewu ya, jamaahnya belum sebanyak sekarang pada waktu itu. Tapi subhanallah hari demi hari saya mulai bangun mambaul hasanah itu. Awalnya tidak punya uang sama sekali, subhanallah, mulai bangun mambal hasanah mboten nate pedhot duit babar pindah. Nggih krana barokah mun hasanah niku yang ada napa? Ada yang mengarahkan untuk sebuah bangunan yang menjadikan sebab meramaikan kubur. Padahal zaman sakmanten dereng kados ngenten niki rame nggih. Zaman dulu itu masih babat-babate wong majelis on air pada waktu itu. Tapi subhanallah mampu memberikan yang luar biasa. Saya katakan lebih dari 60% untuk proses mambaul hasanah. Maka ini loh yang dimaksud meramaikan kubur. Nah, Pak wong awake ora kubur wong rame nih. Bukan kita masuk kubur baru meramaikan, tidak ada. Orang yang masuk kubur meramaikan kubur mboten enten. Masuk nih meramaikan kubur itu adalah persiapan untuk istidadil maut, mempersiapkan untuk sebuah kematian kita, maka itulah yang akan menjadikan ramainya kubur jenengan gunakno urip kanggo ngatah-ngatahno amal hasanah. Dan yang terakhir, wa idza istaghalu bi uyubin nas fastaghilu bi uyubi anfusikum. Jarang yang terakhir. Jikalau kalian melihat manusia mek sibuk ngurusi aib menungso ning goblok-gobloke Jokowi bene. Jokowi goblok bene. Sakarepe ndek antu yo ngono. Kula kan pengajian wonten Walimatul Mantan nggih cetok kiai ini. Kuwi padha prinsipe kalian jenengan. Tetapi kira kaya cah cilik jare Pak Yai niku. Nggih Yai. Disebut niku yo bene wong isen-isen donya. Wa ita istaghalu bi uyubin nas fastaghilu bi uyubi anfusikum. Ora usah nyeleksi eleke wong. Kaya-kaya kok awake dhewe gak duwe elek. Biasane ngoten wong lek ngoreksi eleke wong kaya-kaya dhek gak duwe elek. Kaya-kaya dhek bener dhewe dan itu tidak dibenarkan dalam agama. Maka mau itu Ibrahim Adam, jikalau engkau sedang sibuk melihat orang yang sibuk mengurusi aib orang lain, maka sibukkan dirimu untuk urusan aibmu sendiri. Kau lak selamat. Rasa ngiding-ngiding wong, rasa ngiding-ngiding wong. Abu Jahal sing kaya ngono kafire nyatane yo duwe anak sing iman karo Kanjeng Nabi, gitu. Kita tidak tahu, jangan seperti itu. Bahkan kalau kita menghina, mencaci maki pejabat kemana Anda sedang menyempitkan urusan duniamu sendiri. Sakit cipeke ya akhirnya. Ngoten niku apa edae akibate ngoten niku. Makane yuk ketika ada orang yang sibuk untuk mengkoreksi aibnya orang lain, mari kita sibukkan untuk koreksi aib kita sendiri. Yang terakhir wa idza istaghalu bi khidmatil makhluqin fastaghilu antum bi khidmatil khaliq rabbil khalaiqi ajmain. Ketika banyak orang sibuk berkhidmat dengan para makhluk, ya.
khidmat karo makhluk itu lumadi karo menungso. Tujuane urip lumadi karo menungso. Maka sibukkan dirimu khidmat dengan Al-Khaliq ya ibadah ning ngersane Allah Subhanahu wa taala. Kon khidmat sing duwe ilmu ya khidmat kanggo ilmune, sing duwe tenaga khidmat karo tenagane. Jenenge khidmat ning Allah niku rena-rena melakukan hal-hal yang berpotensi ibadah niku diarani khidmat ning Allah Subhanahu wa taala. Mulane wong-wong sing bodho duwe ilmu, wong-wong sing bodho mengurusi agama Allah, termasuk dari pengurus di majelis taklim itu termasuk wong sing ngurusi agama Allah. Lah wong-wong sing ngeten iki dipun dawuh kalih Allah nalika Allah ndamel dunya, Allah wis dawuh ya dunya isdami man khodamat. Iki dunya ladenono ya wong-wong sing padha ngladeni aku. Leladiyo nyang wong sing leladi nyang leladi karepe pengibadah ning Allah. Mulane wis to jare kiai kula, wis to tata ibadahmu sak apik-apike iku rezeki digampangno Allah. Sampai ngoten niku. Karena Allah tidak mungkin tidak memberikan yang terbaik. Maka dalam Al-Quran iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Sing penting ibadahmu sik to. Mulai ibadahmu apik mesti kok oleh pitulung jenengan. Rasa kuwatir. Wong apa ibadah apik manut karo kersane Allah wong donya sira Gusti Allah. Kapan ibadah kula sampeyan niku apik, mbuh dalane rezeki digampil karo Allah. Ini niku wau donya didhawuhi donya ladenono wong-wong sing khidmat ning gone aku, yaiku wong-wong sing padha ngurip-ngurip agama, iki dikon ngladeni donya niku diperintah Allah kon ngladeni wong-wong sing padha ngurip-ngurip agama. Nah, bagaimana menghidupkan agama termasuk dalam majelis taklim, menghidupkan majelis taklim, mensiarkan majelis taklim jenengan niki termasuk diarani napa menghidupkan agama Allah. Coba di Formosa, di tengah-tengah negeri orang-orang yang kafir katanya, namun jenengan bisa mengibarkan pengajian di udara di tengah-tengah negeri Formosa itu. Subhanallah, jenengan sing menghidupkan majelis taklim, semangat dalam bermajelis taklim, walaupun buatan pengurus tapi jenengan semangat dalam bermajelis taklim seperti ini namanya jenengan wis ngurip-ngurip agama. Hayatul Islam, hidupnya Islam dengan ilmu. Makanya jenengan alhamdulillah bersyukur pada Allah melalui warga maghfirah pada malam hari ini. Mudah-mudahan jamaah maghfirah pun paring istiqomah, tambah konco, tambah jamaah. Oke, sakit kerasan wonten hasanah, umur hasan wonten maghfirah. Ya, mudah-mudahan kita doakan hajat seluruh jamaah maghfirah, mudah-mudahan senantiasa diijabah dan diridhoi Allah Subhanahu wa taala. Cara paswote maghfirah, sabar, ikhlas, tawakal, maghfirah duwe password sabar, ikhlas, tawakal. Subhanallah. Inilah yang menjadi harapan dari jamaah maghfirah. Muga-muga jamaah maghfirah betul-betul diparingi hati yang sabar, ikhlas, tawakal, khususnya umumnya jamaah Hasanah on Air dan umumnya yang tergabung pada malam hari ini di Aula Hasanah. Amin Allahumma amin. Lahumul Fatihah. Amin. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan na'imin, hamdan sakirin, hamdan yuwafi ni'amahu kafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma yassir lana umurana ya Allah ma'a rahati qulubina wa abdanina wassalamati wal afiyati fid dinina wad dunyana wa lana sahlan safarina ya Allah wa khalifatan fi ahlina. Amin ya Allah. Nas'aluka ya Allah imanan daima wa qalban khashi'a
ولسانا ذاكرا وبدنا على البلاء صابرا وولدا صالحا يا الله وولدا صالحا وصالحة وعلما نافعا وأمالا مقبولا ورزقا حلالا طيبا مباركا وعمرا طويلا بحسن الخاتمة ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Ikut hajatina wa hajatikum wa hajati jamaah maghfirah khususnya umumnya yang jamaah sanah dan yang hadir di olah hasanah barokah tausiah lahumul fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Nggih mekaten lan semanten pangapunten nggih Bu nggih kedalon sampai jam. Kenapa-napa Bapak? Akhir kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.